Yen aku kangen. Elak iki suarane. Kaya Farel, bro, Farel. Yen kowe ra Farel. Kowe dangkel. Dangkel apa, Mas? Dangkel terbesi. Kangen karo sliramu. Mang parani teng kopang nggih. So tak parani tanggal 14 yo aku ning kono. Nggih. Ngablak wayangan. Tanggapan, Mbah? Ora pengajian. Tak kira usum rabuk. Elok. Tak sawang-sawang cili. Ora ketok kok. Potomu neng dompetmu. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Terus tak elus-elus mesur. Dengenge. Oh dengenge to. Oh dengenge. Kasrat kisut. Siji kisut dengenge. Potomu neng dompetmu. Apa we'll be right back.
terima kasih sekali, satu lagu permintaan sudah terpenuhi. Sebuah lagunya Madiun yang hadir kembali masih bersama Karisma Musik.